Padani gelang alit. Nggih. Oh nggih. Iki minangka lagu terakhir kula sak rombongan ngaturake panuwun. Nggih. Saged sarengan kalian panjenengan. Nggih. Nggih, pun lali nggih tetep ngaturake panuwun tumrapikan kagungan kajat. Nggih, napa? Napa nih? Pamundutane. Pamundutane pun pasrah jenengan mawon nek perkawis lagune. Damel napa? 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 Oh niki lho wonten sing nyuwun lewung. Oleh. Persentasenya kathah sing nyuwun lewung. Tapi cara samboyo. Oh iya. Saya suka niki lewung samboyo. Nggih. Iki wis ada energi belas iki. Lewung versi Nawalaras, versi Madara. Baris. Oh iya. Monggo. Sedekah. Penting rokok.
Matur suwun Mbak Niken, sampai berjumpa kembali. Amin. Mugi-mugi jenengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Semoga bisa ketemu lagi. Siap. Mbak Sinden terima kasih. Udalang terima kasih. Kita Sari Nawalaras. Semoga bisa berjumpa kembali. Amin, amin. Matur sembah nuwun kagem para musisi dan juga pengeramai ngapunten Mbak Niken tasih ajar nggih. Apunten sangat nggih Mas. Menawi enten klintak-klintuk-klintune kula nyuwun pangapunten. Nggih, Sam. Nggih, maaf ya Mas. Siap. Dah. Kok ae lah. Bapak pamit nggih pagi. Nggih. Sampun nggih Mas. Siap, nggih, hati-hati di jalan nggih. Nggih, terima kasih. Jroning suku kudu ning Mas padha nduk. Ya apa yo. Ayo terus nglakoni awake dhewe. Ayo mlebu kabutrek sadurunge didukani rawan bendaramu ayu. Jar. Kaya mengkono ayo patut alon-alon yo. Jar. Hele, mucho de mundo. Terima kasih untuk semua yang menonton live TikTok. Nah, lanjut di lain